Nabi nate lomba gawe perlombaan ning garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konbi atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul aku ning swarga atwalukun nayadan. Sing tangane dawa, no? Atwalu dawa. Akhire buarwane Nabi do ngedu tangan napa? Fisik, napa? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan napa? Aksarukunna sedekah. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet. Mulane kadang bahasa Arab rasa dimaknani lho. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget dengan Jawa. Cara orang Arab nak muji sering sedekah dawa tangane. Lah ning Jawa dawa tangane iku sifat dzammin apa? Sifat dzammin. Paham ya? Jadi kadang itu gelem ra gelem kudu beda napa? Karena ya memang lughat itu rasa ya sudah seperti itu. Jadi napa? Jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami. Mbok maknane misale sing ombo lisane. Cara Jawa kan elek. Lah itu mriki Nabi disifati wasi alfam. Jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab. Jadi kabeh ning kene sifat umat apa sifat puji, sifat napa pujian, sifat pujian. Ya padha misalnya Nabi ku mripate kaya celaan kan wonge ganteng ya pantes raimu ngene terus celaan kan ya lucu. Wis jajal kira usah celaan asli, jajal raimu ngene terus ke celaan wong terus kudu guyu. Wes mripate elek, ireng, celaan keriting. Tangi turu. Dadi kabeh ya kudu proporsional apa? Proporsional. Ora usah kepengin ngono, ben sing ganteng ben Kanjeng Nabi wae, liyane sasal urip napa. Ora usah kakean selera, ribet ngono. Ora ngarah kembar, wong desaine Nabi wis khusus nur. Waraquhu tai napa jenenge keringete Kanjeng Nabi ku kaluluki kaya dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane Kanjeng Nabi ku atyabul wangi minan nafahatil miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi waya takaffaulan cepet sapa Nabi fi misyati. Aslinya takaffau maknane mboten cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifatul madkhin apa? Sifatul madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melaku terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan itu agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi rasa sampai bungkuk. Tapi ya rasa sampai degag. Karena degag itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan kaan nama yang hatu min sobabinir takoh. Koyok melakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambarannya dia kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak degang kan, agak diluk. Hasil Nabi nak tindakan iku agak diluk. Lha wong Arab nak muni bulet ra karuan bahasa Arab apa? Wa yatakaffa'u fi misyati ka'an nama yan hatu min sobabinir takoh. Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa'u lan semane cepat sapa Nabi fi misyati dan tindak lampahe Nabi ka'an nama yan hatu kaya medun sapa Nabi min sobabin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa Nabi hu ing arah irtiqa. Niki makna murad sesuai. Wa kana lan ana sapa Nabi sahifu kersa salaman sapa Nabi al-masahif al-musahifa ing wong sing ngajak salaman. Biadi iklan astane Nabi Asy-Syarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Fa jitu mongko metuki sapa musahif sing salaman Nabi minha sanging yadi Syarifah. Setelah orang itu salaman mbek Nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan kamu sewangi. Jadi orang yang salaman mbek Nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kaya wong salaman mbek kowe terus mampu tekik urang-urang dino lho. Saya kono iku kan ribet. Bar rokokan ngiler salaman mbek wong. Mulane salaman sunat iku sakjane ndelok kondisine. Paham ora? Misalnya hal yusanu ana ta sunat salaman mbek wong sing ambu tekek ijek tangi turu ijek rong ijek piye sunat ta ora mau kira haram
Wa yatuha ala ra'si sobi lan ngletakna sapa nabi ha ing yadahu syarifah ala ra'si sobi ing atase sirah cacile. Lah fayurafu moko den kenali apa masul nyekel nabi lagu maring ra'si sobi mimpeni sipiati sang antarane pira-pira cacile. Wa yudra lan den kenali apa masus sobi. Dadi gamane ana cacilik 15. Ya ana cah cilik 15 kok sing sitok tau dipegang nabi sirahe. Engko masuk wayon dolan kena dititeni. Mergo sing tau dicekel nabi niku sirahe cek wangi. Jenenge apa bahasa Arab iku? Wa yad'uha ala ra'si safi fayurafu masuhu lahu min baini sibyati wa idra. Dadi misalnya ana cah 15 mara ning nggonku, aku mesti niteni inti sing tau dipegang nabi karena baunya khas apa? Baunya khas. Ya kok sing tau cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel nabi wangi. Wah iki ambu tekek, wah bar apik kangkang. Ya misale cah cilik-cilik kok ambu tekek. Sering lho cah cilik-cilik dolan dengan kula nanti mampu tekek wah bar kok kangkang. Kaya ngono lho. Gampang kan? Nah, itu waliane. Nabi yo ngono, ana cah cilik kok 10. 10 kali 15 dolan sing dicekel Nabi mok sitok. Lah cah cilik iki diteteni. Mergo wangi iku bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'si safi fayurafu masulahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya ta'ala udati sumleret utawa ki kuno maknane ya ta'ala udati mencorong utawa dadi bersinar buat juhus syarif wajah Nabi kang mulya ta'ala al-qamari kaya mencorongnya rembulan fil lailatul badriyah ing dalam bulan purnama. Yaqulu dawa sapa itu wong sing nyipati Nabi dawe lam ara qablah. Ora tau ningali ingsun qablahu ing sedurunge Nabi. Maksudnya saya tidak pernah melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi. Maksudnya enggak akan tertandingi ganteng. Wala ba'da lan ora sause Nabi ingsun raringa wong aslahu ing sepadane Nabi. Maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng Nabi, baik periode sebelum Nabi atau setelah Nabi. Terus dari sing nyifati wala basairah. Tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mana ini? Saya tidak pernah melihat kata penyifat Nabi itu. Saya tidak pernah melihat apa? Orang sengganteng Nabi, baik yang sebelum Nabi maupun setelah Nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng Nabi. Orang Arab namanya apa? Wala basari ya rolan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan Nabi, hu ing man sing mislan Nabi efil jamal apa efil jamal. Terus kalau terus teman, wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadidal haya, iku banget gampang isine. Jadi Nabi itu pemalu. Mesti pemalu yang positif, tentu dalam konteks ini ya pemalu yang positif. Wa tawaddu'i lan banget tawaddu'i. Yaksifu kersa jahit sapa Nabi nalahu ing sandale Nabi, karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah kok swalo ya ora kena dijahit ojo kangkang, swalo dijahit rafia. Aduh. Sering. Iku ora sufi, iku fakir jenenge. Wah anak pedhot ya buak dol-dolane. Wah pokoke anak sing pedhot ya buak tuwa itu rafia ana. Wong ora ngarah darani ki zuhud, tetep darani fakir, rugi napa? Buak wae anggere. Yaksifun jahit sapa Nabi na'lahu ing sandale Nabi. Mergo saking napa kulit, jadi mboten kados sandal swalu. Wae kok ya kersa jahit sapa Nabi saubau ing pakaiane Nabi. Jadi kadang Nabi niku nak pakaiane suwe iki dijahit. Nanti kalau nganti sakniki tetep didom dipendang, mbuh pira kadare tetep kita niru Nabi. Mbuh pira kadare. Tentu kita ndak seideal zaman Nabi, tapi wiling-wilingan tau jahit lambine dhewe, paham ya? Wis wiling-wilingan. Wa yahliku lan kersa ngepoh sapa Nabi satau ing wedhuse Nabi. Jadi kadang Nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri mesti. Wa yasiru lan berjalan sapa Nabi fi khidmati ahli ing dalem ngitmai keluargane Nabi. Bisiratin kelan perjalanan syariaten kan manfaat ning wong liya jenis syariah. Lane asirayah manane sing napa? Sing sumrambah ning wong liya. Semua perjalanannya Nabi itu bagus. Ya artinya kalau beliau ya kadang masak, kadang nyuci seperti umumnya orang. Jadi enggak sombong sama sekali, meskipun beliau Sayyidul Awwalin wal Akhirin sering masak piyambak, sesuai guling-gilingan. Kalau nganti saniki sering nggih kopi piyambak, guling-gilingan ora main perintah. Jadi babar dadi kuyai ngongkon. Paham? Ngongkonan iku tradisine Firaun, ora tradisine Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Kadang-kadang yang nglakoni dhewe, ya apa? Kadang-kadang yang nglakoni dhewe. Yes, biasa. Paling ndak roh problemnya enggak segampang. Mulai zaman dhisik nggih kopi wangel tenan.
Kono geni mutah mati disebebul nganti ra elek kabeh. Saiki kan karek metek wah. Dhisik ribet kan. Tamune dikon oleh muleh munggah monggo. Sing wedok nyugono apa geni ra barbar nganti sak jam umum. Sampai tamune pamit karo dhisik mergo perjuangan ngono apa geni. Ribet nang dhisik. Wa yuhibbulan seneng sapa nabi al fuqara ing pira-pira fakir. Cara nabi cek sugeng saiki mbek kowe senenge pol. Mergo apa? Fakir, apa? Lane kafa bika fakhron kowe kudu bangga mbek fakir. Mergo satu status sing disenengi Kanjeng Nabi wa yuhibbul fuqara. Oh nabi seneng orang fakir-fakir seneng. Wal masakin. Nabi orang miskin wis seneng. Wa jisu ma'af lan kersa lugo sapa nabi mau sertani fuqara. Arti fuqara sing ra rokok. Wah, ana rokokan yo mlayu nabi. Pemane atau weke rokoke masyhur ada dua Habib Yaman debat. Padha Habibe padha wali debat. Sing sitok seneng rokok, sitok seneng ngopi. Gojlok-gojlokan. Niki tenan kira usah tersinggung biasa. Kopi iku ya ora ono zaman Nabi. Gak ono riwayat Nabi tau ngopi. Jenenge albun. Nah, wong Yaman dari albuniyah apa? Kalau kohwa itu kopinya, tapi kalau sudah diombe kangkang jenenge al-kohwa albuniyah. Menawa nek ngopi ning Arab meneh apa? Albuniyah. Sing sitok rokok. Lah padha, kopi ya ora ono sunah Nabi, rokok ora ono sunah Nabi. Berhubung Habibe padha wali. Wis ngene ae. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning kene. Engko Nabi teko ning ndi. Tantang. Wong padha waline. Singkat cerita akhirnya Nabi ora wis ning ngopi, ora kersa ora wis ning rokok. Nah, berhubung dua wali sing sitok rokok isi to ngopi, kangkang ya rokok. Ribet kan? Ribet. Lha iku cerita dua Habib sing sitok rokok to ngopi. Barang batan-batan padha-padha ora ono zaman Nabi. Paham. Pemene WA nang tambah ra ono. Lah saiki ya roki ya ngopok ya WA. Ya ora pabena. Ah, iki semalan Nabi ra kersa guys. Wis Nabi ra kersa rawuh ra kersa. Cara kula ya sathuk ra rawuh sakake Nabi napa? Sakake. Wis didelok kok adon umatku. Wong Islam lagi ngono ben ngono, wong isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kok kapan-kapan nak gak ngono. Mesti nek seloro meh mati wis do gak ngono. Aduh anteng dhewe apa? Anteng dhewe. Ya, wa yusayyi lan gelem lan kersa napa ngetutna sapa nabi jana ise umbira-pira jana ise fuqara walah kira lan ora tau nyepelana sapa nabi fakirane wong kire atko kang ngobong mana atko iku manane sing napa sing ngrupekno ku ing fakir apa al fakru kefikiran wa aswa lan ngobong apa kefikiran ku ing wong dadi fakir iku menyengat wong Arab nak darani fakir aswa kal fakru kowe udobong mbek fakir cah ganteng kaya apa kena fakir tuntas gak oh tuntas ya wong ayu kaya apa wamen ribet ning suwawah ngene-ngene oh tuntas kan tetep aswa kebakar raine awake kebakar ngene kaya kangkang ireng anggepe dhisik ra ireng iku termasuk atqaul fakru wa aswa ya mulane kangkang dhisik asline ganteng cuma terus dadi atqaul fakru wa aswa aswa maknane kebakar ya sawiya yaswa ini maknane apa bakar terus ikut wazan afala aswa yuswi maknane bakar yo bakar tenan kan fakir bakar tenan jajal wong paling ganteng sak donya. Terus kon angon sapi, angon wedhus macul, tuntas gak raine. Oh, tuntas. Lah kok elek fakir wah tambah. Tambah elek ya. Lha iku istilah wong Arab nak darene apa? Terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan bebasnya tersengat. Ora itu mau tersengat itu terbakar. Nane akhire tuwa dini napa? Tuwa dini. Sangang fakir raine suwi ireng rambute wabang. Terus nak cara bangun bahasa lha yo cung kowe ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere koyo akik bapak nak ngandani santri ning apa bapakmu iku ning omah iku macul nganti gegere koyo akik kowe ning pondok sak enakmu iku wis termasuk atqaul fakru haswa wae balulan nampa sapa nabi al-maqtidur ta ing alasan ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene ra iso dibaan mergo sakit ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan ing suci bimaklan perkara ya kang ora seneng sapa ahad nabi gak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka jadi cara nabi ketemu kowe ora ngarah darani kaya kula elek napa ganteng nabi yo jare ibumu ganteng
Maksudnya ra tau terus ora ngarah Nabi ketika dia tetep. Kalau goblok nopo pinter Nabi? Yo no pinter. Pokoknya tetep nyenengno. Tapi nak muni pinter kan ora kan. Muni goblok menyakitkan. Yo no pinter. Nyatane nak lesu yo mangan. Ya sono pinter. Wa silan kersa mlaku sapa nabi mal alamartane semertane rondo. Dadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo biasa muamalah bi armalah. Mane fikih mek tarikh beda ya. Tentu kita pakai apa istaftiqol napa? Istaftiqol. Rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takokno atimu dhewe. Tapi jelas nabi wa yamsi ma'al armalah. Wa dzawil ubudiyati lan wong di sifat kebudakan. Kadang nabi gedolan teng wong sing statusé budak. Walaya bulan ora wedi sapa nabi al-muluka ing pira-pira raja. Nabi kalau ketemu raja dia terus takut tuh ndak. Beliau ya proporsional. Ya ora ketok takut tapi ya ora ngelecehkan ya, tidak ngelecehkan. Paham ya? Jangan berarti tidak takut itu terus melecehkan ya ndak juga, Pak. Tidak takut tapi ya tidak melecehkan. Wa yardo bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah taala. Wa yardo lan ridho sapa nabi liridho krana ridane Allah. Maksudnya nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar jenenge wa yardo lillah. Tapi nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya nabi roh kangkang jamaah seneng banget. Piye-piye iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya nabi ngerti wong subuh kondok saenake dhewe ya duka. Walhasil dukane nabi itu murni krana hukume Allah, nak seneng ya krana hukume Allah. Jenenge wa yakhdhu lillahi taala wa yarda liridho. Wayam silan lumaku sapa nabi tindakan sapa nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabat nabi. Wa yaqulu lan dawuh sapa nabi khallu dhahri. Ngembarno sira dhahri ing sisi ngguri ingsun. Mergo lil malaikati krana are malaikat arruhaniyati kang bangsa ruhaniyah, bangsa roh. Maksudnya dulu kalau sahabat dulu itu prosedurnya karena dulu zaman perang, seorang lagi dulu itu zaman perang tentu nabi itu target utama ya, nabi itu target utama. Yaitu semua sahabat kalau siang maupun malam kalau jalan itu di depannya nabi ada, di belakang nabi ada, utamanya di belakang karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi nabi, khawatir gegere nabi dipanah orang. Terus wis nabi ngendikan khallu dhuhri wis cung gegerku barno ae ora usah mbok jaga mergo aku wis dijaga pangeran niku bahasa Arab apa khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah dadi kira perlu mlaku ning guriku mergo sisi guri wis dijaga malaikat di sini apa wayam si khalfa ashabi nabi berjalan di belakang sahabat berarti nabi sendiri kan di belakangnya ada dulu itu enggak nabi di depan belakangnya ada sahabat penjaga terus nabi minta gak cung aku gak apa-apa guri wong aku dijaga pangeran jenenge apa wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhahri lil malaikatir ruhaniyah dulu enggak pernah seperti itu awal-awalnya nabi kalau jalan di depan belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku sempol guri cung. Wong aku wis dijaga malaikat. Berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi akhirnya Nabi paling belakang dan keamanan Nabi yang dari belakang enggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah karena dijaga para malaikat. Wair kafulan kersa numpak sapa Nabi al-baira ing unta. Kadang ya Nabi nitih unta, wal farosa kadang nitih jaran. Wal bahlata kadang milih bakhla. Bakhla iki kono maknane blog-blog. Kak persilangan antara kuda dan apa? Khimar itu wong Arab darane apa? Bakhla. Bentuke cilik ngono yo pancen enak tumpakane bigol. Mergo gak dhuwur koyo jaran. Biasane nek wong Arab ku dienggo ngarit. Sama nek film Umar itu kan ono bigol ya apa? Yo ora dhuwur. Nak jaran kan koyo kudu perjalanan jauh. Jaran itu ibarat gue perjalanan jauh. Nah, pokoknya bigol itu ya ora terlalu dhuwur, ya ora terlalu ndek. Sedengan. Lah nak tak kono tak kono Kang. Mloka mlaku. Numpak bigol. Engko tak obatno. Saya tak kono. Ngosorairane iku aneh-aneh. Saiki ya ono usum ngono, ono saiki. Ya akeh kan saiki ono gerakan numpak kuda jari sunah. Rasul. Musuh nganggo tank nganggo kuda aneh-aneh. Saya saiki perang musuhnya nganggo brand nganggo panah, Nabi dhisik nganggo panah. Ya kabeh ku dielmoni. Nabi nganggo panah iku maknane ibaratun an alatil harbi ya. Tidak panah sebagai panah. Lah nek panah musuh tembak ya nyoro. Maksudnya saya ulang lagi ya, Nabi pakai khimar, pakai bigol itu ibaratun anil markab apa? Pokoknya itu tunggangan.
Nak Nabi nganggo panah, pokok iku alat perang. Tapi nak era zaman nganggo tank ya tank, era zaman nganggo tembak ya tembak. Ojo kok musuh nganggo tembak kita tetep nganggo panah. Musuh nganggo tank kita tetep nganggo kuda. Kudane watuk bisa. Kan ribet. Lha kok jenenge gak ngerti usul fikih, mboten ngerti napa? Cara usul fikih saiki sampean tak bedheki. Wong numpak Innova itu kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Kesunatan numpak pesawat juga kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Lah nek nuruti sunah Rasul wong jelas Qur'ane wal khaila wal bighala wal khamira ditarkabuha. Lah nek nuruti tek kowe numpak yo khimar utawa bighal. Paham nggih? Terus dawuhe pangeran litas tahu ala zuhurihi kaya nek numpak kewan mau litas tahu ala zuhuri tsumma tazkuru ni'mata rabbikum litas tawaitum ahli wa taqul subhanalladzi sakhkhara. Lah nek zuhuri ayat iku wong numpak Innova kesunatan maca subhanalladzi ta ora? Ora kesunatan kan? Mau ayate tentang kewan sing dadi kendak. Ya tapi ya geblek ngono iku apa? Geblek. Dadi mikire ra ngono. Allah cerita khimar berarti markab. Cerita faros berarti markab. Lah saiki Innova yo markab. Berarti nak numpak Innova yo kesunatan maca subhanalladzi sakhkhara lana. Kok Imam Syafi'i lah. Kanjeng Nabi zakat fitrah iku dhisik nganggo gandum utawa nganggo susu kental mergo kutil Arab, makanan kute wong Arab. Nah wong Indonesia berarti diganti beras. Maka kalimat tamer, kalimat khintoh, kalimat syair dalam bahasa Arab oleh Imam Syafi'i diganti kutu ahlil balad. Apa kutu? Karena filosofinya sama. Nabi di zakat itu pakai makanan pokok di daerah Mekah dan Madinah. Ora kok mentang-mentang nut Nabi itu wong fakir mbok sedekah kurma, ya ben lara untune to. Mbah, Nabi iki nak sedekah nggawe kurma jenengan kaki kurma, ya malah lara untune dol. Paham ya? Nah sing repot nak duit Nabi dhisik sedekah ya tentu pakai dinar. Berarti saiki sedekah mbek rial mbek rupiah ra sunah wong dinare ra ono. Nggih kan? Dulu Nabi sedekah pakai apa? Dinar kalau ngasih orang. Sekarang enggak ada dinar. Ya ribet kan. Lah sesuk apa terus nang ngene, Nabi nak salat Masjid Nabawi. Rumpung Indonesia ora ono Masjid Nabawi ya ora sunat salat, malah sarap kabeh. Mulane wong mikir ngaji usul fikih, nek iso ngaji ora usah kecangkeman, ngaji ben ngerti. Ya mau misale Nabi ku bangir ganteng, mergo raine pas ora usah kepen bangir. Rai ngene bangir ribet gak? Ribet. Wong kudu nyesuwekno, napa? Nyesuwekno. Ya biasa wae ora usah kabeh proporsional apa? Proporsional. Ya. Jadi Nabi kersa naik bair, faros, bahlah, khimar. Ba'dul muluki kaum di sebagiannya rojo ilahi maring Nabi ku ada ngasih hadiah sapa ba'dul muluk ku Nabi. Jadi ada beberapa aja sing kon Islam ku ora gelem, tapi muamalah mbek Nabi sae. Kaya Raja Muqaisy iku ngasih hadiah khimar termasuk nyun sewu ngekek hadiah Maria. Paham ya, iku Nabi ya kersa make, iku nunjukno nak hadiah sangka kafir sing gak harbi boleh diterima. Buktine Nabi nerima hadiah dari orang kafir yang tidak harbi. Lha iku disebut wa khimaron ba'dul muluki ilaihi ahda. Waya sipulan naleni sapa Nabi ala batnihi, ngikat sapa Nabi ala batnihi ing atase perute Nabi al-hajaro ing watu. Minal ju'i krana lesu. Ya tapi tidak selalu. Peristiwa ini hanya terjadi di perang Khandaq, apa di perang Khandaq tidak selalu. Ngono mbok jajal boto concang-cang. Wong ra ngarah darani ngono iku kowe sufi, paham? Ora rugi. Apa? Rugi boto cowok. Wong malah darani iki bapake piye dah anak ngene dibarno mesti. Yakin kayak ngono taubat, orang arah tak lem, taubat. Zamane wis beda. Wong Nabi nglampahi ngoten iki mau peristiwa Khandaq. Di kehidupan nyata malah Nabi ngakuti mangan Bilal. Ning kehidupan normal Nabi malah ngasih makan Bilal, Abu Hurairah, ahli sufah kabeh udare ditanggung Kanjeng Nabi. Dadi nek ana wong cerita Nabi lesu terus bohong. Wong jelas wa wajadaka ailan fa'aghna. Allah nyifati Nabi itu dikasih kekayaan. Akhirnya Nabi sakit ngurmat Bilal, Ammar, Suhaib, orang-orang sufa. Cuma pernah di peristiwa Khandaq itu Nabi wa ya'sibu ala batnihil hajar minal ju. Mulane ngeten iki ahyanan apa? Ahyanan tidak selalu. Waqat utia atau khalid teman-teman dan paringi sapa Nabi mafatihal khazaini ing kuncine pira-pira khazanah alartiyah kang bangsa bumi. Padahal langit bumi semuanya siap jadi harta milik Kanjeng Nabi. Warawatan nan matur ing Nabi wa al jibalu gunung.
Pira-pira gunung diantakuna ento ana apa jibal lahu maring Nabi udaban dadi emas. Bahkan ketika melihat Nabi miskin, gunung-gunung matur ya Rasulullah kula siap jadi emas yang menjadikan jenengan kaya. Fa'aba mengko moh sapa Nabi hu ing ikilah muradal jibal iso manane rujuk candhek utawa murawadal jibal. Moe Nabi akhire gak kersa. Nah, kowe ora ono sing lawani, ora aneh-aneh. Wis ora usah kepengin koyo Nabi. Gununge ora minat to. Gak ngebreki kowe wis apik wae. Ono sono wong tirakat, yo ono jare wong tirakat yo ono kula nate dikek ijazah wong. Nek diwaca sesuatu dadi mas moh ora kepengin, pek-pek ngono ijazah. Nek watu dadi mas terus kabeh opo? Sake watu nek kan ngitmai kowe ora jelas yo. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yukilu iku nyithikno sapa Nabi Allahu wa ing omongan sing ana gunane. Nabi itu sedikit sekali ngendikan sing Allah wa yabda'u. Tapi bukan berarti sama sekali. Kadang yang ngendikan sing ringan. Ya sering, tapi tidak selalu. Wa masyhur Nabi juga sering ngendikan yang ringan-ringan. Kayak ketemu Umar wadike Anas. Paham ya? Anas iku candalane Nabi. Duwe adik jenenge Umar. Pas Nabi dolan tenggene Anas, Umar pas mati. Jenenge Nukhair. Tiap ketemu Umar mesti takok, "Cum, man nasibi piye, Cum?" Jadi Nabi yang ngembarno ana cah cilik dolanan manuk. Kangkang stowak iku ngawur stowak dolanan manuk iku buta cah cilik. Dadi Anas iku umure lagi 14 12. Terus adike iku sing dolanan manuk. Debrewon dolanan manuk. Akhire manuke do pingsan wedi. Do mati. Dolanan manuk cah cilik dhisik, paham? Lha iku Nabi ku pas rono Umar pas nangis, mergo manuke mati. Ya Umar mafa'alan Nukhair, manuk sapa cung pun mati Nabi dituwangi sih. Lha iku tiap ketemu Umar Nabi takok, "Cung saiki kene manuk neh." Lha iku jenenge ngendikan ora wonge ora brok mbek bocah. Kabeh tarif ana-ana. Ya tapi ora apa-apa niru cah cilik. Wong niru wae, napa? Niru wae ben ya ben dadi ya ora apa-apa tak halalno. Wa yabda'u lan ngawiti sapa nabi man ing wong laki kang ketemu sapa nabi iman ngawiti bisalami kelawan salam. Wa yutilu lan dawana sapa nabi as-shalata ing salat wa yaksuru lan nyepetna sapa nabi al-khutbah ing boro khutbah al-jumu'iyah kang basa Jumatan. Dadi nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Wa ta'ala fulan nak kiye kono maknane nutut-nutut maksudnya nabi ri apa lan apa gawe kenyamanan sapa nabi. Pokoknya alifah itu sesuatu menjadi nyaman. Kata setengah Quran ini wa allafa baina qulubihim, orang dibikin apa? Nyaman. Mulane darani ulfah. Perkawinan itu harus mawaddatan rahmah ulfah. Ulfah itu apa? Nyaman. Wa ya ta'ala fulan bikin nyaman sapa nabi ala syarafi. Iki kuna maknani mari aring, mari nyaman ahlal fasyarafi ing wong sing dikemuliaan, wa yukrimu lan mulyana sapa nabi ahlal fati ing wong sing duweni keagungan. Wa yamsahu lan yo kersa guyon sapa nabi. Nabi nggih sering guyon. Kalau ada kitab Misahun Nabi, kalau ada kuatah tentang guyonan ini, Kanjeng Nabi, sekarang Qadiyat, ini guyon. Yang paling masyhur gini, jadi guyon tapi wala yaqulu illa haqqan, guyon tapi ra bodoni. Iku pancen ra ngara iso nara Nabi. Masyhur. Ada orang sepuh di kitab saya itu perempuan. Wong sepuh wedok sowan Nabi. Melaku. Cara saiki mungkin jam 4 atau setengah 5 aku pamit ya Rasulullah saya mau pulang sekarang karena rumah saya jauh. Nanti kalau saya kemalaman nanti di jalan repot. Ya bayangkan dulu itu kan masih liar kan, masih padang Sahara, enggak ada perkampungan. Sejauh Nabi, tenang ya Mbah, kok tak silai anaknya unta. Maksudnya tenang mawon nanti diantar bibnin nakoh anaknya unta. Ketika si mbah tua tadi mau pulang, Nabi memerintahkan sahabat, "Cung, unta iki silahnya." Ya unta tua iku unta tua. Terus si mbah tadi protes, "Ya Rasulullah, bukankah engkau tadi bilang sing tengkulo mau sampean silai anake unta iki unta tuwek apa?" Jawabin Nabi lucu, maksud tuwek ya anake unta, Mbak. Mbak masih tuwek yo anake. Tapi Nabi gak nambahi ngene, ora anak mbah. Ayo. Wah iku ora anak Nabi ra niku cangkem elek nanti tapi itu elek. Nabi mau ngendikan, "Mbah masih tuwek nggih anake unta." Akhirnya guyu-guyu bae. Ayo jenenge wayam zahu. Nabi itu guyon tapi tidak bohong, apa? Nabi itu guyon tapi tidak bohong. Kayak aku darani ki ganteng, itu kan gak bodoh nih. Maksud hatiku cara mbokmu kan.
Ya jenenge apa wayam zahu apa nabi ya suka guyon tapi wala yaqulu illa haqqan lan ora dawuh sapa nabi la haqqan kecuali hak. Yo hibu kang seneng ku ing hak sapa Allah taala wa ardo lan ridho sapa wa ing hak. Kula nu nak masalah guyon niku masyhur teng kitab Arab iki kathah guyon. Malah beberapa tokoh senane maca job iku guyonan-guyonan. Wonten bedhekan niku wong mesti mangkel. Gak miso ora iso, tapi yo kalah. Wono jembatan ngepas ya jenis jembatan kan ada sisi-sisi yang terbatas kan. Terus ning tengah ono wit asem. Kowe ape liwat, padahal dalane ngepres piye. Waduh mikir, diketok sik ribet. Wah, yo diketok sik minggir, ora iso dalane ngepas, ora iso minggir, pas. Bareng dibantah, ya liwat ae. Lah kok iso jare wit asem. Lah ora muni gedhe cilik. Aduh ribet kan. Kalau kan ribet. Sing muni wit asem gedhe ya sapa? Dadi nek ana tengah jembatan ana wit asem, nek mobil lembe liwat ya liwat wae wong lagi tukul apa. Lah tapi wong kan terus debat, ya diketok sik. Ora ribet kan? Jare sing bedhe ya liwat wae kok apa. Wah. Liwat ae kok. Lah kok iso jare ana wit asem. Lah iya sing muni gedhe ya sapa? Ya mulane ana mantu iki santri ngene-ngene kan nyongkone hafid alim. Sing muni hafid alim ya sapa? Pokoke santri tau turune pondok 4 tahun ya. Mertuame sing GR wah santri berarti alim hafid. Sing muni ngono iku ya sapa? Ana-ana. Nek GR wong apa? GR wong. Wa gunala ing dalem mengkene waqafa wis dadi mandeg dadi pislaren bina ing kita apa jawadul maqali apa ngendikan sing apik dadi al maqalul jawad apa min idhofati sifat lil mausuf anitira disanging nyampekno fil halbatil bayaniyati ing dalem penjelasan sing diibaratno susu sing manfaat samane penjelasan sing manfaat wa abalagha lan ustumaka apa inul imla ya apa keberangkatane ngemlakno dikte sudah saatnya pergi, mesti pergi itu saatnya selesai fi fada fitil idhohi ing dalam pelatarane penjelasan. Fada fit itu maknane mafawis. Belantara penjelasan muntahu ing katoke imla itu penjelasan nulis lho. Jadi kados kula ngomong terus jenengan nulis itu cara kuno imla napa? Mulane teng madrasah kuno ana pelajaran apa? Imla. Imam Syafi'i piyambak di kitab jenenge Al-Imla karena beliau ngendikan terus ditulis oleh murid-muridnya. Iku jenenge napa? Imla. Ha dong wae pesan kasih karena sallallahu. أطر اللهم قبره الكريم بأرف سديم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم يا باسط اليدين بالعطية يا من إذا رفعت إليه أقف العبد كفى يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توافقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا وتنفينا كل مدلهمة وبلية ولا تجعلنا ممن أهواه هواه
Watutia lana terus وتدني لنا من حسن اليقين كتوفا دانية جنية وتمهو عنا كل ذنب جنينا وتسطى لكل منا عيبه وأجزه وحصره وإياه وتسهل الجوهرية roko padang apa alkaunu alam sing darani sejarah nabi ki sing mboten donga niku nek donga wis karepmu dhewe pas maca berjanji ora tenanan pas donga tenanan iki hadun nafsi ya apa hadun nafsi pun kula maknani terus badhe kula maknani mengke mas duna mriki wau kula nggih khataman kitab Mbah Mun badhe saduna mahal qiyam mun kula maknani riyen kersane ra difaham. Asroko dadi sumleret atau dadi cerah sawata suruk nggih asroko niku melane darani surukus samsi padange ser tapi suruk itu padang yang belum menyengat jadi ini sudah pilihan balawanya Habib Ali Simtiduror ya suruk itu padang tapi belum apa menyengat paham ya asroko padang opo alkaunu alam raya semua alam raya ini padang ibtihajan kelawan seneng tenan seneng sing gumregah kados mingkuli zaujim bahij jadi diikutkan wazan ifta'ala berarti ibtahaja ya betahiju ibtihaja semua alam raya ini seneng menyambut diwujudil Mustafa kelawan wujudnya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmada rupane kanjeng Nabi Ahmad karena nama yang terkenal di Injil itu bukan Muhammad yang terkenal malah apa Ahmad lane inni rasulullah ilaikum saat terusnya terus wa mubasyirom bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Pun niki pokoke dadi hari ini kita khatam berjanji ambek tabarruk kalian Habib Ali Sohibu Simtiduror sing duriyae dateng Solo. Sing masyhur nggih Habib Anis bin Alwi bin Ali. Lah Ali ini mun Sohibu Simtiduror. Habib Ali udah abah jenenge Muhammad. Nah, Muhammad itu gurune Mbah Hasyim, gurune guru-guru Indonesia. Jadi di antara guru-gurunya Mbah Hasyim Muhammad Al-Habsyi ini mufti Syafi'iyah teng Mekah. Napa mufti Syafi'iyah teng Mekah. Terus dan itu ada beberapa orang yang angkatan itu. Terus Sayyid Zaini Tahlan itu di murid alim Allamah mimpenihim itu Sayyid Abbas, mbahnya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas. Wa min bainihim Habib Alawi bin Ahmad sing ada kitab Tarsihul Mustafidin sing ada kitab apa Tarsihul Mustafidin terus ada Abi Bakar Sato nah termasuk niku Syekhona Khalil Bangkalan niku menangi Sayyid Zaini Tahlan terus Raden Asnawi Kudus menangi Sayyid Zaini Tahlan terus Sayyid Zaini Tahlan itu delalah paling bejo nggih daerah mriki ke daerah mriki niku wonten putu kandunge Sayyid Umar. Sayyid Umar kakak kandunge Sayyid Abi Bakar Sato, gurune Mbah Mun Ahmad bin Su'aib. Iku dhe putu jenenge Mbah Hamzah, nggih Hamzah bin Abdullah bin Umar. Mbah Hamzah di mantu jenenge Habib Haidar bin Hasan bin Sodaqoh bin Zaini Tahlan. Terus wis beja-bejane wong teng mriki kathah ma'as dirunubuah, ya tipak-tipake zuriyae Nabi Bad'a Syarifah. Pokoknya teng Indonesia masih teng mriki teng Indonesia lah di Jawa di Palembang utamanya di Kalimantan. Ki niku kathah ma'asirun buah mulai putih Palembang Kalimantan di Indonesia misalnya sing termasuk indukan Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu cek senior Syekh Nawawi Banten. Syekh Nawawi Banten di guru tiang Kalimantan Syekh Arsad bin Abdus Somad Al-Banjari. Tapi era modern ngajine pun saya yasin ngajine mbek tiyang Jogja. Jenenge Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Jadi Jogja ki nate gadah tiyang alim namanya Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Terus kawasan Jawa niku nggih diutang jasa mbek Sumatera. Sumatera diutang jasa mbek Kalimantan nggih pun muter. Sing jelas dereng enten sanad dugi NTT paham nggih sampeyan digoleki napa? Digoleki. Jadi ya ben ngerti sanad-sanad. Asyraqal artine ngene, nure nabi ku ora trimo tok Mekah Madinah, sampai tok Jawa, tok Kalimantan, tok Palembang, rak sak donya jenenge apa? Sak donya. Jenenge asyraqal kaunub dihaja. Bi wujudil Mustafa sebab wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane Ahmad. Wali ahli kauni ya dadi padha niki maca sak duna hormat Mbah Mun mriki kula khataman kitab Mbah Mun. Semoga makhluk qiyam terus mulai sesuk ngaji napa nibak normal mulai awal.
Mungkin golek piyambak halamane mulai alhamdulillahil qawiyil qalim. Wali ahlil kauni lan iku tetep keduwe penduduk donya. Unsun utawi ngrasa nyaman. Unsun niku nyaman. Wong kuna manani aris ku nyaman. Normalnya setelah aja Nabi Muhammad SAW orang itu merasa nyaman. Kados nazuman wingi napa ya laulaka ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Artinya faba da wujudin nabi berarti toba aisuna wa toba wujuduna. Wa sururon lan seneng kok tajad dada kang teman-teman dadi anyar teko apa surur. Kita akan selalu seneng. Mergo sono Kanjeng Nabi. Nah bahasane difak wa sa'da abdun qatamalla wan jala anhul hazinu. Sebagian ulama bahasa napa busyra lana nilnal muna zalal ana wa falan. Dadi kudune donya iku seneng. Nggih kudune donya iku seneng. Mergo wis ana Kanjeng Nabi. Soal seneng ekspresine bengak-bengok ya alhamdulillah. Isane lagi ngono napa? Isane lagi ngono. Diapakno. Fatrobu mongko seneng sira kabeh ya ahlal masani. Toroban iku seneng sing nganti setengah rasa sadar toro. Seneng sing dadekno awak ringan awak itu jenenge toroban. Mulane disebut toroban wa hannat ila tilkal ma'alim itu. Fatrobu mongko seneng sira kabeh. Ya ahlal masani he wong sing entuk Quran. Kok basa laine Quran iku al-masani napa? Mergo masani iku sangka mufrad masna. Masna iku loro-loro. Paham nggih mergo Quran bar cerita ahlul jannah, cerita ahlun nar. Bar cerita wong kafir, cerita wong mukmin. Bar cerita ashabul yamin, cerita ashabus shimal. Mulane Allah ngistilahno Quran apa? Walaqad atainaka sab'am minal masani. Sangka Quran sing diulang loro-loro. Maksudnya tema iku dobel napa? Dobel. Mulane disebut wong sing gawa Quran fatrobu yahlal masal. Fahazar yulumni iku ghor. Mongko te barokah sisi kanan. Hazar iku barokah sing napa gemah riba iku ghoroda iku manene ghorot manene nyanyi maksudnya iku bergerak. Semua kebahagiaan tekan bergerak menuju barokah. Dadi maknane yamin. Lan kula bolak-balik matur iki eling-eling. Nek kowe ngaji bahasa Arab. Kalau kan ingin pun matur, alam itu rata-rata mangkul itu dipindah. Jarang alam itu murtajal. Jadi saya ini jenenge apa? Ayo tak jawab. Tanganku jenenge apa? Yamin kan? Lagi jenenge apa? Simal. Tapi sakjane darani yamin itu bahasa Arab yang kedua. Asli maknanya yamin itu barokah. Mulane yumnah maknanya barokah. Napa? Berhubung kanan itu simbol kebaikan darani yamin. Mulane ketika wong kafir iku mbodoni anak buahe, nggih wong kafir mbodoni anak buahe. Iku anak buahe sampeyan nang akhirat niki. Innakum kuntum ta'tunana anil yamin. Kamu datang ke kita dari arah yang kita anggap benar. Jadi maknane yamin ora kok fisik kanan iku gak. Paham nggih? Mulane ahli swarga diarani ashabul yamin. Ora kok wonge tangane kanan tok yo ora, paham ya? Paham ya? Bocah ora paham-paham, enggak ora jelas wae ya. Dadi yamin niku ngono maknane. Lah mulane sing lor iku darani simal. Tapi sing kono darani janubi. Mergo wong ku bayangane madhep ngetan. Dadi lor bahasa Arab iku simal. Tapi selatan ra iso mbok Arabne yamin. Mergo ora ono unsur barokah biasa wae. Jadi bahasa Arab eling-eling ya. Jadi yamin mbek simal iku maknane iku simbol. Mulane ashabul yamin berarti ashabus shawab atau ashabul haq. Ashabus simal berarti wong keliru. Ya padha sak teruse ya ngono, kaya wajah, ngarep udarani wajah. Mergo adep-adepan. Geger iku bahasa Arabe dhuhur. Dhuhur niku dhuhur. Mergo wong nek wis mungkur sing ketok gegere. Dadi bahasa Arab iku wis ngono kabeh. Wong nek wis mungkur sing ketok apa? Gegere. Mulane diarani dhuhur. Ya, lah tapi wong nak mungkur iku wong Arab darani adbar. Mergo sing ketok dudure. Mulane wong Arab nak darani wong dikandani ora paham jenenge adbar. Paham ya? Tapi nak madhep jenenge akbala mergo sing ketok ngarepe. Nek mulane kabeh rata-rata alam iku mangkul nggih, rata-rata alam niku mangkul. Bon, wastadi ulan golek sinor kabeh, wastadi ulan golek padang sira kabeh bijamalin lan gandenge Kanjeng Nabi. Faqo kang ngungguli apa jamal fil husni ing dalam keagungane utawa kaapiane tafarroda kang tunggal apa jamal.
Jadi carilah nur dari Rasulullah yang kebaikannya itu enggak tertandingi. Tafarruda itu ijen maknanya kebaikan Nabi, kegandengan Nabi itu semuanya fil husni tafarrud, maksudnya tanpa saingan. Walana ikulan iku tetap kedhi kita al-busra ta rasa seneng. Kita ini selalu seneng bisa din kelan kebejanan. Sifate bejo mustamirin kang abadi. Laisa kang ora ana apa sakdun iku yan fadu iso ilang apa sakdun. Kita ini harus selalu seneng dengan kesenangan yang selalu ada. Tidak mungkin kesenangan kita itu hilang. Kenapa? Haitsu utina siarane den paringi kita diparingi atoan ing pemberian, jamaah kang ngumpulna apa ato al-fakhra ing kebanggaan al-mu'abbada sing abadi. Kita harus selalu seneng karena kita diberi pemberian yang selalu membawa keagungan yang abadi. Maksudnya kita itu diparingi duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ibadah utama itu seneng. Kalau aslinya seneng ya maksa, tapi saya ini seneng terus. Peranan kan ya isin misalnya takoki Kanjeng Nabi, cung kene donya seneng, susah nek Gusti. Lah kok susah piye diutang ora di dhuwit. Tapi kita kei nikmat yang paling gede yaiku kowe di Nabi Muhammad. Wah, niku mboten enten hubungane ya Nabi. Kan menyinggung kan? Seakan-akan kamu diberi nikmat yang besar ini enggak ono nilainya. Itu kan ngenyek napa? Nanti kalau nak kangkang bengak-bengak tak biarno ya ben carane seneng lagi ngono ben. Meskipun aku ya ora bengak-bengok ora krana seneng Nabi ya krana bengak-bengok tok niku. Ya tapi kan ya latihan apa? Proses apa? Proses enggak mari dhewe napa? Nek mari diobatno. Fali Rabbi mongko tetep kedue pangeran ingsun kula hamdin uta saben-saben pujian. Jala kang agung apa yahsura yen to ngitung hu ing alhamda apa aladu hitungan. Allah punya segala puji yang enggak mungkin terhitung. Bahasa fushane apa jalla ayahsurahul ad. Idhabana krana paring sapa wa ing kita biwujudil Mustafa kelan wujude Kanjeng Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-hadi kang kaya petunjuk rupane Muhammad. Allah itu punya segala puji yang enggak mungkin kita hitung lagi. Betapa pujian itu semuanya milik Allah dan nikmat itu semuanya milik Allah yang tidak terhitung. Tentu nikmat terbesar adalah kita dikasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhabana biwujudil Mustafa al-hadi Muhammad. Ya Rasulullah, ya Rasulullah ahlan jenengan itu nyaman tenan. Maksudnya nyaman jadi ahli, jadi keluarga bika kelan panjenengan. Beja-bejane tiyang sing berkeluarga dengan jenengan. Yaitu tadi ada keluarga yang karena bata syarifah kayak para habaib, ada keluarga yang karena kita mbuh pira kadare warasatul anbiya. Ya semua punya warasatul anbiya. Wong alim ilmune, wong lomo-lomane, wong fakir sabare. Ya dijatah ya sesuai masing-masing. Wah, ya senajan to sabarem ya ora tenanan, tapi kan yo tahu. Minimal tahu ngempet, no? Tahu ngempet. Bika kelan panjenengan inna sak temene kita bika kelan panjenengan nasadu dadi bejo kita. Inna sak temene kita bika sebab panjenengan ya Rasulullah iku nasadu dadi bejo kita. Kita ini orang yang bejo sebab anane jenengan. Wa bijahi hilan kelan pangkate nabi ya ilahi do pangeran ingsun jud kula aturi lomo panjenengan wa bal hilan kula aturi nyampekno panjenengan kula maksudin ing saben-saben tujuan. Ya Allah, dengan pangkatnya Nabi Indaka semoga kita kasil tujuane. Nek iki nak cara budaya napa ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana. Terus waghfir lana mamado. Jadi pola wong soleh seneng Nabi itu semuanya sama, semuanya mengarahkan senang. Ya semuanya mengarahkan senang. Kalau beri beberapa contoh ya. Sa'da abdun qatamalla wanjala anuhan. Bejo banget orang yang hatinya dipenuhi dengan senang Nabi. Tamalla kata malian, dia terpenuhi oleh cinta kepada Rasulullah. Iku mesti wanjala anhul hazinu, sifat susah wilang kabeh. Mergo hatinya penuh mencintai Rasulullah. Ada ulama yang meredaksi apa? Busyra lana nil. Kita ini selalu senang. Busyra te kesenangan lana kedue kita. Utawa busyra muga-muga te kesenangan lana kedue kita. Mergane apa? Nilna mergo kita almuna yang kita harapkan. Zalal ana wis ilang kabeh kesusahan wa falhana sing ana mau kenyamanan. Terus nak Habib Ali oleh bahasa apa? Walana busra bisadin mustamirrin laisa yanfat haitsu utina ata'an jama'al fakhrul mu'abbad. Nah Qur'ane is masyhur kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrah. Jadi senang ibadah. Maka jangan ganggu wong seneng. Nah kalau bolak-balik cerita riyen bapak sering bali kangkang. Nah pas guyon bapak balik. Tak tahu Pak kok balik. Saiki kangkang lagi seneng. Wong fakir seneng ku mahal. Mulane kula nak kang bunga-bunga penyeluk lah ya Rasul. Orang fakir seneng iku mahal. Masih bapak guyon ya tak baro. Wong fakir seneng iku mahal.
Ya kadang bapake broken, mboke broken, wesel telat. Opo ora nduwe. Lho kok iso bengok-bengok luar biasa. Luar biasa senenge wong ngawur ora roh, pokoke luar biasa. Iku aja diganggu apa? Aja diganggu. Wahdi lan kula aturi nunjukno panjenengan ing kita nahja sabilihi ing dalane Kanjeng Nabi. Semana nahja metode, kono metode barang maksude ora ngono pokoke nahja sabilihi dalane Kanjeng Nabi. Kaibi supaya kelawan sajane cara boten nazuman kainus adabihi wa nur sadabihi. Kalau maknanya gini, misalnya buat nazuman kalimat ini sebetulnya kai itu kan termasuk nasib lil mudhari. Napa nasib lil mudhari? Berarti arti kalimatnya kainus ada wa nur sadabihi atau kainus adabihi wa nur sadabihi. Paham ya? Jadi nak di mana ini seperti kainas ada apa kainus ada supaya den bejakno kita dibejakno bihi sebab sabili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nur sadalan supaya dikai petunjuk kita aibihi ya sebab dalane Kanjeng Nabi. Berhubung nadoman terus kai bihi nusat wa nursal. Tapi kan gak mungkin kai kok masuk ning bihi napa kai kok masuk ning bihi. Tapi karena nadoman angsal napa angsal. Jadi kalimatnya seperti kai nusada bihi wa nursada. Ya apa? Kai nusada bihi wa nursada ai bihi napa wa nursada yo ai bihi. Sesuk ngalim dhewe mbok ngalim wis gaya le. Oh maknane ngene, cara ra nazuman ngene jebule niroknone keliru. Sal sengkek ngono pokoke kok penting nyanyi buanter beres apa? Beres. Ngaji Nabi yo pirsa wis ngono tok wis cukup. Sing wajib paham ulama, apa? Nak penggemar ulama wis cukup ngrameni apa? Cukup ngrameni kok. Kalau nak kangkang di bahan sering nangis, ya mergo paham. Bareng kangkang nangis aku ya bingung piye. Lho kan haru tenan salihal tuhamil ya apa? Rasail haywa syauqul nangis tenan. Jadi Kanjeng Nabi setiap rawon nilai sahabat, ya Rasulullah apa ada perintah baru, apa ada berita baru dari Allah kok jenengan mriki. Nangis sahabat. Lu bayangno, cara kowe dadi sahabat ora nangis piye. Sing ngendikan tu zat sing di langit bumi dan itu dilewatkan oleh figur yang bernama Rasulullah. Jadi tiap Nabi melaku sahabat nangis. Hal tuhammil di Rasul apa ada perintah baru ya Rasulullah engkau datang ke sini. Orisinil. Lho misale terus kowe dikandani Kanjeng Nabi. Mulane akeh sahabat sing anake mati belani Nabi. Mboke ora nangis. Mergo Nabi didhawuhi pangeran anakmu saiki ning swarga, mangan rezekine swarga. Yo piye yo coba inti dari hidup ini kan dijamin surga. Nabi jamin sing ngendikan Allah Subhanahu wa taala lewat beliau. Mane ketemu Nabi hal tuhammil li rasail ayuha syauqul jazil. Terus Nabi nak rawuh tindakan itu kifiyah ya dalil jenengan mandek riyen Nabi wonten berita napa saking Allah. Wah yo haru tenan. Lah saya kan gak kadang sing nggawa agama ora mesti mlebu swarga ribet kan. Semondok ora mesti alim ribet kan zaman akhir. Ya wis ben ribet njare salat ditunggu Nabi kudu ora ribet. Malah kliru to kowe muni zaman akhir kudune ngene kudu mbahmu ora ana Nabi. Ya pantese yo ribet. Pantese yo napa? Ribet. Wong santri saiki bukan zaman sahabat, wong kiai ini ora nabi, ku ora sahabat, biasa yang angger urip cek do salat. Wis ben wis wah. Senengane kok bayangno ideal. Ora ono donya niku ora ono. Wong mamin yaumin ila wa ba'dahu sarun minhu ora ono dina kecuali tambah hari tambah lebih buruk. Aku sing buktekno iku ya alhamdulillah. Muga-muga ihdina siratal mustaqim tobat dul urip ora jelas ene ya ono. Rabbi do pangeran ingsun bali kula aturi nyampekno panjenengan ing kita bijahi sebab pangkate Kanjeng Nabi. Kula suwun kula niku tumeka fi jiwarihi ing dalem nanggani Kanjeng Nabi. Kula suwun Gusti kula niku sing ben saged par Kanjeng Nabi. Khairu maq'adin yaiku posisi sing apik-apike posisi. Maksudnya maq'ad nggon lungguh, maksudnya nggon lungguh posisi kados innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir. Kok terus kowe ning swarga lungguh terus nggih boten, bosen. Mesti lungguh iku posisi. Wong Arab nak darani tempat domisili ku maq'ad, apa? Tapi bukan berarti selalu duduk. Paham ya, kaya kowe ning omah jenenge manzil, nggon singgah, nggon yo ora kok terus ning kono terus yo, iku mok bahasa.
Wa sholatu wa utai sholawati Allah takhsha iku semoga ngliputi apa sholatu wa asyrafar rusli ing api-api rusul rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asli maknane nggih Muhammad dan mergo badal sange asrofa napa berhubung nadzuman ditulis Muhammad kan asrofar rusli mestine badale kan Muhammad dan mergo badal sange asrofa napa tapi berhubung nadzuman namun ditulis napa Muhammad. Jadi masyhur tengene kaidah ya. Jadi napa sesuatu yang enggak boleh dalam aturan itu dibolehkan dalam nadzuman. Misalnya kaya alhamdulillahilladzi qad waffaqa itu kan ada alifnya. Padahal Allah itu mufrad karena alif di situ bukan untuk tasniyah tapi lil itlaq ngecolo swara. Kados niki misale wa sholatu wa takhsha asrafar rusli Muhammad kan bingung kan. Kok kangkang ra iso nyanyi kan. Lane sing nyanyi ora usah paham nahwu malah ribet. Piye kok baru kaya ra paham pede. Aku yo gumun mek kangkang. Oh iso. Sugeng sepuro pangeran sing rame-rame napa. Lho kok cara ahli nahwu malah bingung maca nadzuman. Asyraqal kaunu. Asyraqal manane opo ya? Al kaun. Kan malah ribet kan. Ittihajan masjid wazan iftimanan. Malah ribet kan. Baru kaya rafam buanter. Damai wae. Damai. Wa sholatu wa hilahi tak warai sithik-sithik ya ben rodok dong apa. Sesuk lalilah ora masalah. Sementing saiki eling. Wa sholatu wa utawi sholawati Allah iku takhsya iku ngliputi apa sholatu wa. Ghosya yakhsha fa ghosyaha ma ghosya. Ghosya itu ngeliput dari semua arah ya. Ghosya wong Arab nak apa ngeliput dari semua arah. Jadi sholawatnya Allah ke Nabi itu tidak hanya dari depan, tidak hanya dari belakang tapi dari semua sisi. Nah, kemudian itu mriki ketono Habib Ali itu orang yang ahli balaghah. Jadi milihnya kata takhsya sing apa ngeliput sing lengkap asyrafar rusli. Ya pokoke iki kok maca saduna berarti mahalul qiyam bariku mangan-mangan jajan pokoke ben baru kaya khataman nggo syarat. Ini Imam Syafi'i nak khataman mangan jajan wis. Ora iso niru alime niru mangan jajan. Soangel to. Anjen tenan Imam Syafi'i senengane nak ngaji iku garwane kon gawe jajan halawiyat sing ana unsur apa manis. Lah ya nak ra iso niru alime ya niru mangan. Pokoke malah yudraku kullu la yudraku kullu. Asyrafar rusli ing mulya Rasul rupane Muhammadan kanjeng Nabi Muhammad. Wa salamun te keselamatan. Maksudnya lan muga-muga kanjeng Nabi untuk salamun keselamatan mustamirun kang abadi kulahinen di setiap saat ya tajaddadu kang selalu